Aku malah segone tak buka. Ora ono sego sing ono iki. Apa iki? Wis ini apa? Ngerti loro. Aku tak buka sih. Ulah kalau HP ini malah matur nuwun. Kowe entuk HP kan? HP apa iki? Oh, ini HP-nya second. Second mereka. Bukan selfie. Ini pikir sekolah. Pakku melu dulu kan? Melu. Gambar orang hitam. Gambar orang hitam itu. Gue kok. Sing elit kuwi ra ketok ya kan? Iya. Sing padha sapa? Lawas kowe. Aku ora tau nyebut duit iki. Lu malah duit ngene. Nek ngono kowe dijok tenan. Jok dino iki. Ono biar ngene. Oh, sesuk nek mbok tuku rambi aku melu. Ya jan mampir ning pasar Bendungan. Ning pasar Bang, pasar Bang. Iki kono aja. Oh, bae. Aku tuku. Oke. Kok meneh? Wis kok iki tak ana Pak. Iki tenan aku sing blok. Sing kepeno kaya aku iki. Kok masuk iki. Apa ya, Kak? Apa ini? Pada kemana kebu? Selesai itu. Bisa mana naik apa? Aku itu. Apa ini? Bu, selamat sore bekerja ke di sana. Rasa candrane mae aku mari goblok, mari goblok. Ora iso, kowe mari kok tanda-tanda ana ora iso. Mari ra ben, mari ra sing. Ora begane. Nek maling kuwi cara entuk bandane wong wedok iki aku malah seneng. Lah iso. Kok sing penak lanang wong wedok. Alah, wong wedok iki yo jenengno. Yo merah kasakno. Isine iki kok kambune wong wedok ae kan. Tok iki didol bayu kok. Bayu. Iki ojo diarekno. Wis katu supaya wis gondol. Wis ora ora aring dorong ewong. Wis wong jalan. Kok iki kanggo nyekat kok konangan. Monang bisa. Ini bisa ora kepuri. Ora iya. Aku dhewe yo bumi. Saben pendak nyolong, ora antuk hasil, untung-untungane mung oyak-oyak wong. Dibubak wong. Menawa wae iki dong dina sobek kok. Sobek kok dina lek. Cari selamat. Yo pitungane sing melu menawa. Boleh lakoni hari mulai Simbo. Ora pamit karo Simbo. Sing kudune nek arep maling pamit karo Simbo. Lah nang wae kudu ngono doang. Perkara kuwi maling nek ora konangan yo ora konangan. Simbo iku ngono pomo yo kan. Karo Simbo. Nek rawae dhewe dicekel yo mesti kecekel dipendung wong akeh. Iya, ora yakin. Iya. Aku rata. Oh, ora. Tadi kok ora iki aku. Udah Simbo. Kalau gimana Simbo? Gua main gopo, sing penting kasus nyatane. Kasus nyatane. Ayo, aku tahu kamu bisa. Betul selamat.
dongan simbok, nah bisa sehat, bisa lincah, ngerti orang-orang. Wes, ini kan, nek arep jaluk dongan simbok, jaluk pamit karo simbok wis, wis nak kowe ora apa-apa. Sekarang aku kok. Aku sing tanggung jawab. Ayo, kumpul. Alah, wah.